Hai guys, jangan lupa like, comment, subscribe info seru tenan dan nyalakan lonceng notifikasinya agar kalian menjadi penonton pertama. Thank you. Kan tak tinggal video cacah mas kirim usum plong. Anu, terjune pasang sing kono, Mbak. Ini kalah to, Mbak. Yo, kan, terjune pasang di sini ning nggonangu. Pandinge kawat, terjun. Kawat, Mbak. Salah benar anu, salah. Endi kita? Yo tak bebas bane kok. Boleh. Sekilo hilang. Yo, tes. Mau mumbul tes. Kali pernah ditahan di tuwut nih. Kalau nih Iki lho kateri. Atas. Kok kawat? Ya kawate ra enek lho. Iki channel yo opo iki? Kawatene Pak I. Edang ae ngene kae. Coba Pak iki sapa, Bang? Cek. Pak iki cuma kawat. Ini Pak iki cuma kawat. Sing di Karo kowe, Cek. Karo kowe. Ini pasti nggih. Tangi pisan. Dodok to? Diberi arek iki ta. Gentir. Dek. Awas. Sopo maju kok ono? Jadi semut ngono lho. Ora digowo kawate. Kuwi menang gace mau, yo.
Gun, gerak, kabeh kalare kabeh. Kon iki aku brek. Kilo, anune gon ini napa? Terjune. Saya menjerat. Kalau sing wani. Aduh, Ndra. Jadi nggon nang terjun. Ndra. Wah, sumbune. Jolo. Iki pas rek dudu, Ben. Tunggu korek. Anu, suasine nang ndi? Apa? Iki. Sini iki ya, Ndra. Iki Mas ya. Aku ae ora apa. Ora maju. Kuwi. Sumbune ra nek iki. Ora nek ben to, Jo. Ganti cut ngenek tok e. Yo. Enak kabeh, Jo. Enak kabeh, Jo. Sing enak sitok ndi? Wis ben kae ben tok ndi. Sudah. Enak sekali. Punya apa tuh, Jo? Ora bingung aja. Kok koyo. Ayo. Jugal ayo. Jugal ayo. Rasa betul nek ora apa? Bongen nek. Ingat. Bra lakbane ndi? Tak. Apa dilakoni? Wes. Bener cul. Cul, itu balik. Dua kalarian umut Jepang. Rafia. Foto semua tidak? Orang golak ban ang kalo lakban iki jan jebol. Dapat disuwek ngen. Ono sing nyumet seneng. Gerak muda. Tak sumet ya? Sik. Iki nek sumet montore. Antar sebentar. Yo, duluri. Gidi. Itu garet. Oke ya. Halo, core mati wes. Kalian muncul mas. Aku udah gitu aja.
Cula, kalare. Cun, dale. Oh, jangan mangok, bener iki suwi. Hahaha. Piye to, Mbah, iki, Mbah? Coba, bos. Lo. Sing anu rung muni balone. Balane muni, kudu muni kae. Lah. Jeneng ngosor emang ngapain ya? Kai sik kae. Terjun e. Oh, terjun e. Tai pendi. Ha iki meneh. Tai pendi kalau sing gedhe. Mana? Jangan. Apa kae?